Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Mendil Channel. Wiu. Iki ceritane ngene lho. Iki ceritane iki masalah kesehatan terus ngiris kesehatan. Aku dolan moro minggu iki. Minggu terus dolan nggone moro ngene Masku iki lho. Lah iki aku dolan iki moro rene iki. Lah iki lho. Kur guyu kowak klenthok lha wi lho. Kayak karo Agun lha iki lho. Iki harus dolan tok, dolan rene karo guyon ngono. Guyone rokok ganti tono ya, Gun. Lho, ki rokok lho. Iki lho ceritane iki lho. Rokok ganti tono ya, Kring. Enek cerita ki untuk obat apa Mas? Obat apa? Asam urat. Kesehatan korek. Untuk yang penting untuk kesehatan lho. Ki obatnya untuk kesehatan. Kayak Agun ki nyungwiri sih untuk kesehatan lho. Kayak iki lah. Untuk kesehatan obat iki koyok apa kayak kencing apa Gun? Kencing batu bablas nek musuh ki. Tapi ya digodhog sik langsung mbok pangan mengko iso langsung iso kena stroke. Kuwi tapi digodhog sik dipek banyune mbuh dipek apane aku ya ora ngerti. Dipek apane Mas? Banyune. Dadine banyune sesek. Misal telung ebor digodhog mublak-mublak karek. Musik iki lho. Gak ngabot ya. Jadi dikarekno separone. Misal 2 liter dikarekno 1 liter. Ngono, digodhog mobal-mobal. Apa Gun jenenge panase kira-kira ya 40 derajat Celcius ya, luweh ya. Kuwi digodhog berarti nanggo kompor LPG iso berarti nggodhoge. Leviji. Kamar leviji. Sembarang sing penting Kamar leviji. Penting ngumop. penting umum. Lah wi lho, sing penting ngumop jare. Lah kamera depannya apa toh? Iki kamera depan. Belakang. Kamera belakang gak kena. Rusak kamera belakang. Rusak. Wih lho ngono lho ceritane lho. Lah iki lho. Anggun ki lho lagi lho. Kayak ngirisi kayak. Mbuh. Oh, bogobat. Lah bogobat piye? Wosok wis kena. Gak sorter. Jagani ya. Oh, jogo-jogo tibake. Apa wis gak sorter weh? Iso jangan. Nemen to berarti wisan. Iki ceritane iki ngono lho, Lur. Ya Kok gurih kok ta Gun? Dan ngeplake ngono ae. Tapi gak apa ngono. gak apa-apa. Wong terak vlog untulan kok belajar kok piye ngarahno kamera ya ora iso kok. Piye kok. Tapi karena ngono kudu jajal yang Gun iki. Piye? Dipangan toh. Nek dipangan yo pahit wong iki aku wis ngirisi melu gatelen kok iso. Iki ceritane iki sing topiran sing diwalik iki putu Mbah Lenggoh, Bos. Iki putu iki Mas, iki putu Mbah Lenggoh kuwi. Kuwi putu Mbah Lenggoh jenenge nek wewe gombel ning gone Alah. nguri omah iki lho. Jak nglangi. Jak nglangi karo Mbah Lenggoh. Iki lho, kuwi sapa jenenge Cungkring. Kuwi putu Mbah Lenggoh iki putu Mbah Lenggoh. Tapi ilmune Mbah Lenggoh gak iso diserap karo iki gara-gara mergo putu. Akhirnya edan iso edan bocah iki akhire. Lah lho tak omong akhire diomongi wong-wong aja nyerap ilmune Mbah Lenggoh. Mbah Lenggoh ki botak separo. Kowe jajal rambutmu botak separo tenan pura to? Kowe nek iso rambutmu botak, kuwi iso ilmune Mbah Lenggoh iso mbok serap. Kabeh sing arep. Jajal delok. Botak. Delok sik to, ilmu botak ora? Nek ilmumu botak berarti nyerap ilmune Mbah Lenggoh. Kameramu lape iki. Ora apa-apa, nguterah untulan kok. Rada rono sate kalau nang black kan mekan kok kono lah lho. Oh, botak Mas Dik. Lho, cara tak cukur kae. Oh, gak nyerap ilmu Mbah Lenggoh berarti. Balik aja botak. Mbah Lenggoh botak, Mbah Lenggoh iki botak separo sakmene Berarti iki. gene cek Cek gen Mbah Lenggoh. ya 95% lenggo. Oh, ya kowe kudune kowe melajari ilmune Mbah Lenggoh Sing kowe. ana lenggo bumu po. Pak. Sing anak Mbah Lenggoh sapa? Pak aku. Nek pakmu ke goblok kayak gak iso nyerap ilmune Mbah Lenggoh. Kayak saya. Gak iso. Sakti ya? Oh, pinter tapi. Paling gue sekti biyen ya. Mancing karo pancing pinter mancing bicuk barang pinter kayak. Tapi nek kowe kudu iso mbok serap ora ilmu Mbah Lenggoh. Kreng. Ilmu apa to? Mbah kuwi nyapa. Mbah Lenggoh sekti, Mbah Lenggoh sekti. Lah ya ceket sekti piye? Pengen ngising kuwi lho dipethuki wewe gombel ning gurine kuwi lho diopak apek. Lah Kowe ora ro. rupane piye?
Kowe gombel ki rambutnya dawa. Lho jare sapa kok ngerti rambutnya dawa? Mbah Lenggo tau cerita ning aku kok so. Kowe teko Mas Dik. Kowe gombel wae Dik. Hah? Kowe gombel. Apa? Kowe gombel iki Wis ngerti purung ngono. ureh. Gong. Cerita tok. Kowe ceritane piye to Mbah Lenggo? Mbah Lenggo sekti ora to jaman biyen? Yo kan kedungi Mbah Lenggoh to jenenge, tapi nek wewe gombele. Anggap tak cilik rono, oh, badhe kok nggo iki ngono mbiyen cilik aku. Kuwi tak anggap ya kancane wewe gombel ngono Lenggoh. Mbah Lenggo kuwi nggih. Heeh. Tapi sekti yo kan. Sing di kawasan kuwi di Kawasan nggone Kiambang. Kiambang. Lenggoh tanahe ombo mbiyen nak cilik aku. kawasan nggone Kiambang ki kawasane nggone sapa to? Nggone Pak Dipir. Kawasan Kiambang ki kawasane nggone Pak Dipir. Lah kuwi lho. Kuwi critane kuwi bayo lur. Kuwi critane nggone Kambil-kambil cek nggone Mas pakai. Kuwi jerek. Kambil karek stok. Karena stok mbiyen kambil. Kuwi nggone kono kuwi kambil kuwi critane kuwi jaman iki sing ngerti iki Mas Dik iki, sing ngerti critane nggone Mbah. Akeh kambil. Kambil nyel. Ceblokan anu kambil iki dipangan becing ngono kae dolanan bolong ngono lho. Olas. Kayak depan kerowoke ngono kae. Kambil cik arep nganu ngene. Sing ijo. Lah kuwi lho lur. Kuwi ning kono kuwi critane nggone Kiambang iki bos critane nggone mbae sapa ki lho. Kuwi bayo kuwi. Kuwi ngeri ning kono kuwi aja sampe nemu ning kono kuwi. Walah lah. Wong kuwi lho iso ngadeg kenceng ning kono kuwi. Aku nemu jamur gak apa-apa ya kene. Gak apa-apa. Kuwi nggon jamur kuwi, golek jamur ning kono. Daerahe lembah peteng ning kono ki akeh tumbuhan ngene. Juk. Kuwi Mbah Lenggo, ilmune Mbah Lenggo iki ilmune Mbah Soekarno kuwi. Mbah Soekarno kuwi ro kowe. Karena warung apa karena sapa? Mbah Soekarno ki Wis sapa neh to nek. Pakane Dolon. Pakane Dolon ngerti Pakane Dolon jare Dolon lho. Dolone titek. Dolon-dolon. Lah kuwi ning kono kuwi ilmune iki Pakane Dolon karo Mbah Lenggo Seneng ilmu. bersatu. Seneng mistis-mistis ngono saweneng e. Nek mistis wis saweneng. Kuwi ngene lho lur, kuwi ceritane iki putu Lenggo. Iki putu Lenggo iki putu jane putu sing ngeri. Tapi dhek gak gelem Nonjolno. gak menonjolno. Gak ngetoki ya. Wih, iki nah iki lho. Iki malah nguncak ya apa ki ngono lho. Lah iki ceritane lho. Wis ada ping pira enggak? Lah iki ceritane lho, wis ada ping pira muni ngono ya. Wis Syuting to ki ngiri siapa? iki ngirisi kan lur. Iki gawe apa sih? Oh, kok terus nanang. Kayak wis dibubat lah. Gawe obat lah pokoknya obat. Pira? Wis pokoke nek wis sing lara stroke, lara apa-apa ndang hubungi kene ya. Mari langsung mari wis to. Ya ora tak jamin mari, tapi yo marine gono Gusti Allah wingke lho. Yo lho. Iki ning kene anggun lho iki lho. Halo bos. Kowe ngomong to, Bos? Halo bos, kowe kok ndi? Iki yo langsung Dinas to, mulai piket langsung merapat langsung rene. merapat rene. Lur, wis ngene lur ki aku lagi arep ngirisi ki lho lur. Anggun lo hampang rubar. Kowe tak ngomong. Kowe omong sik. Omong. Ya iki aku takon. Piye? Kondi. Aku ngene lho, ceritane lagi ngepam ning gone gereja Gereja ya. Santa Maria Asu Samesta. Lah kuwi lho. Asu Samesta. Lah kuwi lho. Asus. Kuwi kan cerita Paskah to, hari-hari ini kan hari Paskah Mas Dik. Paskah. Paskah lah kuwi lho. Iki ceritane kaya ngono kuwi keng ngepam dari Polres ada, dari Polsek ada, dari Setiap minggu. tidak. Yo aneh acara yo kuwi ki hari Paskah. Iki pegawai apa to jirit supir ambulan kok ngepam. Yo Ngepam ngepam. wong loro nak ngono. Lah engko nek wong semaput barang ki langsung to. Lah nak pas Jumatan ora. Lah Jumatan iki gare nek Jumatan yo ora wong aku yo melu Jumatan ya, Bos. Enggak ya. Ini kan hari-hari besar toh, mungkin hari-hari besar. Hari besar ya. Lah kuwi karena gara-gara piye ya? Apa? Gara-gara yo ora Mau lewat apa? siku mau lewat. Lah kuwi lho, karena hari besar ada libur berapa hari kuwi, ada tembusan melalui dinas kesehatan, akhirnya hadir yang dekat Puskesmas Mejayan. Hadir. Iku nek hadir wis percuma. Wis ngene lho aku kok wes ngomong terus ki malah nambahan ki lho. Iki wis ketemu karo ki
Lah iki lho. Lur. Sik to. Channelku mbok di-subscribe, like lan komen. Santai. Dadah sik, dadah sik. Dadah nggon duwe dadah to. Lah lho, wis ngene lur ya. Wis weteng dedet arep udan lur musuh iki. Udan iki lho, ngirisi iki lho lur. Iku tombo kesehatan lur iki. Iki tombone iki kok dokter iso kalah ki ngombo. Iki. Langsung hubungi kok. Langsung hubungi. Wis ngene lur ya. Wiu wiu wiu. Torot torot torot.